Bismillahirrahmanirrahim. Surah Hud Makkiyatun te surat Hud Makkiyah illa aqimis shalah kecuali ayat aqimis shalah tak ayat au illa fala alla katarikum utawa kecuali ayat fala alla katarikum ba'du ma yuha ilaika sampai wa ulai kayu minuna bil ayat mi'atun wasnani aw salatun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allah alamu dan pengerto bimuradihi bidalik lawan kersane Allah ning alif lam. Hadal tali iki ku kitab bundu kitab. Kimat engkang den kukuhno, engkang den indahno apa ayat pira-pira ayate Allah. Diaji bin nasmi kelawan keagungane susunan, kelawan susunan sing menakjubkan. Wa badi ilmahani lan indahe pira-pira maknane. Semua fusilat mengonuli dan jelas nopo ayat bujinat dan jelas nopo ayat bila kami kelan pura-pura hukum wal kisos silan pura-pura cerita atau wal kosos silan pura-pura cerita wal mawahid silan pura-pura mau itu milladun hakimin khabir milladun hakimin sanging arai sing bijak khabirin tegese bijak manane Allah tegese Allah Allah ajarane kitab Quran Allah ta'budu illallah. Arab yen orang ibadah sira kabeh ila Allah kecuali ing Allah. Innani sak temne ingsun aku maring sira kabeh minggu sanging Allah. Iku nazirun, iku wong sing ngekeki peringatan bil azab lan siksa. Ing kafartum lamun ngafiri sira kabeh. Wa basirun lan ngekeki bebungah bisa lan ganjaran in amantum lamun iman sira kabeh. Wa istaghfiru lan yen to jaluk sepura sira kabeh. An dene kelakuan istaghfiru jaluk sepura sira kabeh robbakum ing pengiran sira kabeh. Kowe jaluk sepura minasir ki saking dosa sirik. Nek wis jaluk sepura sumatu dumongkon iki tobat sira kabeh. Irji'u tegese bali sira kabeh ilahi maring Allah. Balik ngakoni eksistensine Allah. Bito ati lan taat. Yumati mongko ngekeki seneng-seneng sapa Allah kum ing sira kabeh di dunya ing dalem dunya. Mata lan kesenengan katana ingkang bagus. Biti biaisin kelawan enake penguripan wajah ati rizkin lan jembare rezeki. Ila ajale semangka maring batas musaman kang den tentok. Wa ti ajale musamai wa al-mautu kematian. Wa yutilan paring sapa Allah bil akhirat ing dalem akhirat kullazi fadl. Ing saben-saben wong sing duwe keutamaan fil amal ing dalem amal. Fadlahu ing keutamaane kullazi fadl. Jazaa'u tegese ing piwarte kullazi fadl. Wa in tawallu lamun ning sira kabeh fihi tetap ing dalam dawuh wa intawallu khatu idata ente buang salah sine taklur. Sangka dawuh wa intawallu. Tur itu tegese mengo sira kabeh, fa ini mongko sak teneng sing apa pun kuwatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Ada bayaumin ing siksane dina kafirin ingkang gedhe ingkang prahara. Wa ta'adzu yaumin kafir yaumul kiamat iku dina kiamat. Ila wa iku maring Allah marjiikum te bali sira kabeh. Wa ta'ala kum bisa ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa min bulan setengah sing seata bute ngekeki ganjaran wal azab bulan ngekeki siksa. Wa nazala lan tumurun kamar wal Bukhari Anis ni Abbasin. Fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iki yastaki ngrasa isin sapa man. Ayat Allah ento persepen sapa man maksude teng berak utawi buang air besar air kecil kolam. Awi jami auto jima sapa man payus dia utawa payap di mongko tumeka sapa man ila sama maring langit. Wakira lan didhawuhna fil munafiqin te ayat iki turun ning wong munafik. Ala innahum yasuna sudurahum yastaqu min. Ala ilinga innahum satene munafiqin yasuna iku padha membusungkan sapa munafiqin. Sudurahum ing pira-pira dadane munafiqin. Lihat takfu supaya ndelik nggih bersembunyi sapa munafikin min sange Allah nyongkone ngoten ala ilinga kinat tasuran alikane nutupi sapa munafikin istabum ing pira-pira bajune munafikin ya taghattauna tegese gawe tutup sapa munafikin dia kelawan siap ya lamu pirsa sapa wa ta'ala ing perkara yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa munafikin wa malan perkara yuklinuna kang padha ngetokno sapa munafikin. Fala yukni mongko ora iso nyemugeno apa istighfar umum apa olahe delikane munafikin tawa delik-delikane munafikin. Inna wa ta'ala Allah alimun dating pirsa bidati sudur kelawan gumberjete ati.
bima tegese kelan perkara fil qulubi kang ing dalem ati. Iki kula terang sing masalah niki. Wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumati sumata annapa hasanah. Terus ngeten nggih. Tiyang sing pun istighfar sing atine seneng pangeran nggih. Atine seneng pangeran obat. Iku mesti uripe, mesti yumatikum mata annapa hasanah mesti. Kula niku ngrasakno tenan. Kula nganti sakniki sering diri kalian toko-toko dianggap urip paling ayu. Ya itu tadi ya. Kalau orang nasional atau cara berpikir tidak religius, itu nunggu nikmat misalnya pegawai ngenteni tambah nom. Nah pengusaha ngenteni sukses. Nah usaha bisnis ngenteni sukses. Tapi kalau mental seorang mukmin sejati boten. Mulai berangkat cari nafkah ngrasa ibadah. Kasing ra kasil iki ngrasa napa? Ibadah. Nanti dikekno anake dirasakan betul nggih ngrasa napa? Ibadah. Iki sing disebut yumatikum makan napa? Wong tiyang nak mukmin tenang, roh pangeran kuwi lah. Misale ngaten. Sampeyan ngekeki cayatin dhuwit 2000. Mampu sampeyan memang 2000 seneng. Gusti jenengan kok takdir kula ngamal teng cayatin, jenengan mirsani. Jadi sampeyan tersanjung karena ngamal sampeyan ditinggali pengen. Ya sudah begitu terus. Karena kontrak kamu dengan Tuhan, amal saja, apa saja nikmat. Mau kelar ngopi, mau bersyukur ya Allah. Jangan maringi nikmat kula sakit ngopi, sakit ngetes, sakit semua nikmat disyukur. Nak tiang kemungsuhan lho. Kenal presiden kecewa berada jadi menteri musuh, paham ya? Wadal kiai kenal bupati senenge ra karuan. Tapi ana wong sing hak urip-uripe kenal presiden kecewa ra karuan ditirang. Lalu nanti ditanglet, Gus, semua sampai kenal presiden bangga atau orang? Ya delok. Nah, dari awal yang pangeran ya bangga orang ya. Lah kita awal yang pangeran rasa kenal presiden itu iso. Tenang nih, begini gua kenal presiden orang seneng nih. Saya kita paling itu kalah mbak Anita gimana itu, kenal tapi kecewa. Orang mesti orang berobrak, orang berperan. Orang sekeliling Pak SBY, yang sekeliling Gus Dur, sekeliling Soekarno itu dulu Bung Hatta itu keluar dari Dwi Tunggal. Padahal tak urip-uripnya kenal Soekarno, paham ya? Yusuf Kala akhirnya dia bisa PSBY. Kalau kenal presiden bangga, mesti Yusuf Kala juga bangga, mutung. Orang itu apa? Bangga. Pak Agito tadi dia apa? Artinya nggak ada jaminan kalau kita kenal presiden itu lebih baik dan bangga. Nah, kalau sering dilaporkan, kejenangan kampus tak kenal pejabat-pejabat. Ya, pejabat itu so ngaku saiki lho kenal pangeran. Suwan, syukur menjadi kenal apa? Pejabat. Aku kiai cukup warai bodoh. Aku ulama cukup warai bodoh. Akhirnya malah, ada berarti kalau selama ini jadi kiai lah, ya salah. Orang terima salah, bulat. Orang terima salah, tapi apa? Wong kenal pangeran, ae syukur kok ngenteni kenal pejabat duwe-duwe. Lho kula lho mau sampean waktu bubar nang kula, sampe kula bubar, kula tetep syukur. Sampe syukur, ya tetep syukur. Lah syukur piye? Syukur kok tau duwe remen ning donya, Gusti tau merok rame-rame nyekseni nek jenengan kok ono ngoten Pak wis pokoke. Ya tetep syukur. Kula tak metu hikam, jarene hikam ngeten, nikmat ning donya mok loro, iku nikmatul ijad wal imdad. Kita wujud itu sudah syukur, alasannya ya. Bapak syukur ya. Gara-gara kita wujud tahu roda rame ning dunya. Nah ono sing gawe ono sing ngatur. Jadi Gusti, dengan saya wujud kula ikut bersaksi bahwa engkau ada. Nah terus tapi kok kan ora meneh. Wong manusa ora ono meneh. Dalam teori Islam kan gak ono meneh. Mergo cara teori Islam bar mati ku jek ning swarga kok ya nyekseni kekuasaane Allah. Lah wong nyekseni kekuasaane Allah mesti enak. Lah mesti enak iku dadekno dekne didapat swarga. Mergo ora wujud to ning seni pangeran mbek bengok-bengok ning roh. Paham iki? Beto mbek wong sing dunya ora tau kenal pangeran, kenal iku mau barang-barang dunya rupane ora duwe sumpah. Nek di masalah sumpah kan kok diterusno neraka. Paham iki? Dadi iku pun janjine pangeran. Ini penting kalau aturaken karena kita ini sering salah kaprah. Soalnya kiai kenal presiden itu bangga. Kalau lan mau diterbir kenal biasa. Kalau diteruskan merti gitu biasa. Kalau nanti di kakak di waktu bupati gitu biasa. Kalau visuali bupati gitu biasa. Ini rata anggap bupati. Soalnya tuan aku anggap santri.
Tak omong ya, sebenarnya. Soal aku tak bersama. Wong ora tuan dene dianggap rakyat, tapi enak ini soal aku tak anggap bupati. Tak omong ya sebenarnya. Lari itu, nak rene itu sudah di santri. Anak orang ada keluarga kan. Jadi adil, jadi apa? Nah aku rono benci mlebu lah, tapi nak dene tak mlebu ya aku jadi gentenan apa? Kita ini sering bodoh. Allah itu dekat sekali. Wa idza sa'alaka ibadi aini fa inni. Dan kita tahu yang menciptakan kita ini Allah, yang punya bumi itu Allah, yang punya langit Allah, yang punya air Allah. Kalau Allah bisa kita kenal sekarang dengan keadaan kita yang sekarang juga, termasuk saat kita miskin apa? Kenapa kamu kenal Tuhan nunggu sesuatu yang belum pasti terjadi? Membuat kiai itu terus kenal menteri, proposal gampang, ranikmat. Jadi mari ranikmat cara berpikir gue itu. Mengapa ngerokok nikmat kok ngenteni A, ngenteni B, ngenteni. Kenal presiden udah mesti bangga. Mosok ngomong kenapa mesti bangga. Ada yang akhirnya mutung nggak bukti bangga. Paham ya? Nggak ada jaminan. Kalau kadang bayang kalau nanti berpikir nakal, tapi kalau yakin diri dan pengiran. Artinya nakal lagi diri dan pengiran. Kalau nanti mikirnya. Ngaji Nabi ku yo kok aneh. Ndekne ku yo nabi dinut wong sak donya. Kadang nek ngendikan ora aneh, tak ngenangen yo bener. Kadang ora aneh yo penting, nggo nyelametno Islam. Tapi bener. Misalnya ngeten Nabi tau ngendikan ngeten, waktu biba ilayya min dunyakum atibu wan nisa. Aku ora urusan donya, tak senengi wong wedok. Tapi dikawin yo ora selingkuh. Ora salah paham. Kesannya itu arogan. Terus Nabi tapi jadi terus ada. Waktu rotu ini di sholat, tapi tenangnya rohku itu nak nopo. Pulau itu bayang, pikiran pulau itu nakal bayang. Umpama Pak Presiden belum film. Tuan delok ya delok Ahmad Dhani dia delok film ayat-ayat ini. Bahwa nangis itu nangis ceritanya apa ngenes ra iso ngomong, paham? Kok gambaran itu ono wong wis ganteng disenengi cewek loro ae. Iku ora bingung carane ngatur. Jadi ono wong delok nangis. Nangis jadi harus ceritanya apa harus nanti bojo loro. Ndak artinya begini ya, ini teorinya Kanjeng Nabi. Orang yang jabat jadi manajer direktur atau apa saja, asal wong lanang nek matine tetep wong itu. Jadi tidak bisa andaikan kue urip sederhana itu selesai. Misalnya wong nang hotel berbintang 5 dengan segala fasilitas. Kok ujung-ujungnya nek mat tertinggi ngeloni wong itu. Iku padha mek sampean yang kono gubuk guri omah. Artinya bisa disederhanakan amru hadid dunya. Mana tak lem tenan, kanjeng Nabi wong pinter tenan. Lenda, sekarang gedung di tingkat 7, mewah lah. Ujung-ujungnya nak wong lanang nek mati mergo ngeloni. Lah saiki sampean tak bedheki. Kowe turu ning kono tanpa wedoan, ambek sing turu ning gubuk nganggo wedoan, padha-padha bisa senengi milih ndi. Lho kan mawon, milih ndi. Lah jangan-jangan presiden-presiden sering ngeluh. Nak roh artis-artis, ora presiden, ora menteri, tapi wedoane akeh. Artis yo ngeluh perkara presiden kuwi kan padha ngeluh ya asal cek menungso mesti padha. Lah iki yo ngeluh aku ora pantes nyorot. Yang ngeluh bisa kira kan begitu. Sama, malah bener Kanjeng Nabi, nek mate wong padha mulane dari wong sufi. Kowe rabi papat sing kloni yo iso. Di berat tak minta sing mbok pangan tak piring. Di kamar 5 sing mbok turu yo mesti sito. Di kamar 10 sing mbok yo mo sito. Mbok bareng edan jenenge apa? Lagi di kamar kono, kalau suka, ben ora rasane kabeh tiap jam turu genti, ora nyaman tiap jam. Paham ya? Artinya sama. Mulane kadang kula termasuk ulama dalam hal ini kula cara berpikir nakal dan saya yakin kenakalan saya itu dalam hal ini diridani pangeran. Ternyata untuk punya nikmat yang kelima itu sama. Presiden sapa wae takoki nikmate dadi wong lanang tetep kumpul wong wedok. Kiai ya sama, orang amam ya sama, bajingan juga. Makanya kalau Nabi ngendikan waktu biba ilayya min dunyakum atiduan wisata sebagai manusia senangnya perempuan. Itu cara kula normal. Dan itu satu filosofi. Kira usah iri jadi presiden. Kira usah iri jadi bupati, kok saya bupati, presiden, gubernur. Jak kumpulan tak mata.
Gak ngono Pak, kowe tau seneng tenan dadi gubernur kok seneng tenan perkara ngumpuli wong mbok senengi. Oh, harus karuan yo ngurus kowe. Sama nanti jawabannya apa? Lho niki ilmu lho, uraan tapi nopo? Dan itu Quran ya biasa bicara gitu. Zina linnas kubu syahwat minah nisa asal cek menungso nek mati urusan begitu. Saya tidak yakin kalau presiden Kristen seluruh dunia gak tahu iri ya berarti di majalah Playboy. Mergo ora sugih ora juga tapi babonane akeh. Sing kiai yo ngeluh mergo dene ora iso. Misale, tapi nek sing seneng tahajud gitu selesai, dan dene duwe dunia dhewe nikmat. Lan goblok-goblok kiai, goblok-goblok wong saleh iku sing ora seneng tahajud. Wis kere ngeneng, paham napa? Nah, kalau dia sudah tahajud bertahta sendiri, napa bertahta napa? Sendiri. Lalu ketika ulama-ulama buat tahajud syiarus sholihin, wa'idus sholihin, wa'arus sholihin. Tahajud itu adalah pestanya orang-orang soleh. Paham ya? Jadi ya nikmat sekali karena sudah bersama Tuhan. Robi Adawiyah sekali apa fajar nangis. Jadi karena malam bersenggamaku dengan Tuhan selesai. Wah, Robi Adawiyah nak kalau pangeran itu kayak pasangannya, saking asiknya dengan Tuhan. Jadi sama, kalau sudah begitu, kenapa kita atur? Gak perlu atur. Wong sing nggone hotel-hotel mewah, ujung-ujungnya senenge mergo warung wedok. Lah kowe nek omah bubuk ujung-ujungnya senenge ambek bojomu padha eleke iku. Sama, nikmate ya. Sama. Engko kono tangi turu senenge kopi bukaan. Kowe senenge kopi pas. Misalnya kowe ngono wae. Tapi kono sing kelas A, nggonku kan kelas C. Lah ngeluh ngene iki lho sing mari tambah goblok. Oh wis kere kok ngeluh barang. Paham ya? Dadi ngeluh memperparah kegoblok. Mesine ora ngono. Aku Gus. Umpama ngombe kopi kok sing wong suge-suge, malah ra enak Gus. Bukan sing tangan, gak kuat aku. Jadi aku ngombe sing murah kok pas. Iku wis enak ra usah utang. Tangan mesti cara berpikir ngono blok paham. Lho kok ngoten kula dadi kiai tak pikir. Lho kula nu nate wonten menteri tengene kula tengene bapak kula ora metu. Mergo tanganan malah goblok. Jadi misalnya kasus kula kelare kopi rego 10.000. Kok kepengen saya 50.000 bukti goblok. Wong aku ngopi 10.000 gara-gara ra utangan nek mate ra karuan. Nah saiki aku seneng 50.000 malah utangan Kak. Salike di bojo elek. Tapi sing dirasa wong sugih kan artis ayu Gus. Bojoku kan pencet misalnya sampean ning ngono. Tapi nikmat itu gelem mbek kowe. Lah saiki nek tak artis ayu terus kowe terus dianggap putu tak dianggap sama malati loro gitu. Nikmat. Blok paham. Tetep enak sing elek iki mergo gelem. Timbang kowe jajal artis ayu ning kono dianggap satpam malah loro ati, paham? Paham iki kalau maksud. Dadi Allah nekdirke di bojo elek kuwi nek mergo sing gelem ya iku. Mergo umpama kowe sing ayu ora tiga gelem malah kowe sing disiyo. Wong syukure kok ra iso, paham? Ora dawuh Allah ibadah paling tepat pengiran taqwa alakum taqwa. Jadi wong kon takwa ben syukur. Mergo wong nak takwa mesti gampang syukur. Mumpun mesti. Jika sesuatu wis nikmat tenan, kula ngrasakno urip ngono. Kula ben ate melarat ge nikmat, sakniki jek melarat ge nikmat biasa mau. Wong kula nu kiai Rembang paling boten roh biru iki gak. Saiki biasa mawon. Baik kula dianggap di pengaruh langgar calon bupati tuan kula iki biasa mawon. Jenengan ora melok-melok terus melok apa. Ya melok-melok dukung mendukung. Ulama kon melok-melok. Ulama wis pokoke seneng tahajud, seneng akhirat. Tapi ning dunya kan mesti butuh ini. Lah iki sebenarnya butuh bupati malah ra iso bayang ora butuh pangeran. Kowe ulama ora kok warai ngono-ngono iku. Kita ini harus konsisten ya, dengan teori napa su. Paham ya? Jadi kanjeng Nabi itu hebatnya ngomong. Inna woha la yastaqi minal haq, dari kanjeng Nabi. Allah itu tidak malu membicarakan sesuatu yang ternyata teori Nabi sederhana. Ketika Raja Romawi punya istana, Sayyidina Umar tahu nangis. Mergo sowan kanjeng Nabi pas film teng tikar, wakot asarok fi jadati. Gamane sampai bekas dan gegere. Ya Rasulullah jenengan sing warate, para raja-raja itu tidur di singgah sana. Jenengan kok nganti ngeten.
Dari kanjeng Nabi mali walis dunia kok artine apa lek. Tapi Nabi ora kalah terus-terus. Terus paling bojone dia. Tiga kanjeng Nabi. Jadi artinya begini loh. Sama. Jadi misalnya hotel-hotel sing mewah, sing ono air mancure, ono penyinaran lampune, ono kolam renang macam ora ono gunane kabeh. Asal sing wong lanang senenge ngeloni wong. Wis, iku padha mbek wong-wong sing padha marate selingkuh ning gubuk. Paham ya? Sing padha maksiate, contoh maksiat ya maksiat nih. Sing ning gubuk ya selingkuh maksiat asik, sing ning hotel ya selingkuh maksiat asik. Cara ditakoki sing marep ning ngene, tapi bukan enak Gus, wong ayu ning hotel, tapi mikir bayar ora usah. Lah kok kowe dipikir ning kono malah bar dicekel satpam mergo ora kelar, Bos. Paham? Tapi bojoku kan elek, kono kan wong ayu, tapi elek gelem kono wong ayu miso kowe ujar-ujari, malah ra enak kok. Mergo nglecehkan ku. Ora ana sejarah wong sahabat tak dilecehkan. Pangeran wis pinter, desain manusa wis pinter. Dadi wong larat iku ditetir tenang padha larate. Mergo nek sahabat ya untuk ora ana wong sahabat saat dilecehkan. Nek pangeran wis pinter. Mulane nek ana wong ayu nglecehna kowe barokah. Mergo ora nganti ra nglecehna kowe kepengin malah lara. Berhubung nglecehna mesti kowe terus ora kepengin. Lha iku maksud ilmu tasawuf kabeh ana hikmah yo ngene iku paham. Pak, kulo nu bangga boten dikenal menteri presiden kulo bangga. Misalnya Jimen dikenal gitu bangga ke biasa mawon. Artinya ya biasa mawon. Santai no, rek kulo nggo kesimpulan wis santai no. Mun tak final no. Artinya makanya sekarang kan banyak kiai-kiai yang enggak punya nyali menerangkan hadis-hadis kasus waktu biwa ilayya min dunyakum atibu wan nisa wa qurratu aini fit. Kita sebagai ulama harus punya nyali menjelaskan. Tidak apa-apa. Kenapa? Toh memang begitu ya. Wes lah sampean mulane harmonis mek bojo itu penting. Bojo itu pintu swarga kan. Elek-elek lain dadekne swarga. Mun elek-elek lah dadekne apa? Ya karena itu teori nyata. Orang-orang yang di hotel mewah, yang di kafe-kafe mewah, ujung-ujungnya peksane ya urusan dengan perempuan. Nah, kamu yang di rumah real urusan engkau ya seks perempuan kan sama. Artinya saat urusan seks gedung yang mewah cukup podo ae ora ono. Makanya perempuan ngendikane Kanjeng Nabi, perempuan nak tepat iku dadi cagake dunya. Kaya bojone sampean barang itu mesti dadi cagake dunya. Mergo nglayani wong saleh ben gak kedampalan, ini mesti swarga kok. Bojone sampean barang mesti swarga. Masa judes welek tetep napa? Tetep swarga. Mulane dari Kanjeng Nabi, nikmat wong mukmin sempurna iku nak duwe bojo salihah sing membantu kesalehan suaminya. Lah ciri utama wong saleh agak selingkuh. Lah kira selingkuh rak baru kaya cek elek iki lho kan. Wah, lha ciri utama saleh ora gak zina lho. Lah kira zina baru kaya cek. Berarti cek elek sak apik tenan iki. Mergo bantu kowe gak iku siji. Terus dibantu pikiran ra kelan tuku yo baru kami sana. Paham ya? Ini penting harus jadi filosofi. Makanya Nabi masih guyon lagi tetap banyak mutiara sek. Katanya uraan Nabi. Waktu biba ilayya min dunyakum atibuan bisa. Nah, urusan dunia aku seneng wong itu. Ini maksudnya boten koyo dibayangno tiang-tiang di persen buat. Bisa di filosofi. Terus presiden Amerika lah tetap nek mati urusan wong itu. Kue ra presiden wong larat nek mati urusan wong. Menawa Clinton ya tahu ngeluh, kalau jadi presiden apa yang mati Lewinsky wae kasus, tahu ya tahu ngeluh, paham ya? Sementara anak orang presiden pas mau tahu ngeluh je. Lah kowe rasa ngeluh, wong Razino seneng ya. Enak dadi wong saleh Razino bangga. Ora rasane kok bang. Enak wong dadi wong saleh. Mulane wis sampe kowe Razino jeneng goblok, saleh goblok gitu. Saleh apa? Goblok. Nanti di saleh sing pinter. Mitra Zino ya bangga bergora. Murah Zino kok menurut Gusti, kok larang barang enak, kok larang Gusti. Ini sampai soleh kok ngomong. Soleh kok gitu ngomong. Pada waktu soleh 2 blok. Ini apa? Ya tetap soleh, tapi 2 blok. Apa? Paham ya? Jadi Nabi itu cirinya nggak. Kadang kesannya arogan. Tapi itu real. Sebetulnya dalam kehidupan pasti begitu.
Mas bener wong tasawuf, misalnya ngomong wah omahe mewah, kamare papat, longgar kabeh, ndak ape dituruni kabeh. Lah tetep dituruni sih. Lambune akeh sak lemari, ndak ape digo kabeh. Berarti tak pintal, ndak ape dipangan. Wis podo, sama. Kulo niku santri-santri kulo sering tak ken mangan iwak pitik beda daging ayam. Minimal sak wulan pisan tak omong. Masakan yang hotel paling mewah itu ujungnya menu dasarnya nara kau daging kambing ya daging ayam utawa cumi-cumi ya podo bedanya nak di hotel darani seafood terus ning opo regane larang larang ning gone buatul darani nus pirang modalane terus murah sajane materi ini yo ada wong suka yang mangan cumi-cumi kita wong larat yang mangan cumi-cumi. Wong juga yang mangan pitik sing asal-usule mangan kotoran manusia, kita yang mangan pitik sing asal-usule mangan kotoran manusia. Ngono kan sepele, asline kan sama. Mulane Kanjeng Nabi delok dunya wa halaka ilama akal ta apne ta wala bisa pa beta. Kowe ning dunya ora mau mangan terus ngising, bariku nganggo klambi nganti rusak. Jadi Nabi nak nglacakno dunya kan ya ngono-ngono iku tok, ujug-ujuge mau ngono-ngono. Wis ana hotel paling mewah, engko paling nikmat kongko-kongko ning kafe. Wah, bahasa engken. Pate yo ngopi ngono wae, kan apa? Pate ki napa? Ngopi. Tapi ngopi ini kan lebih hotel ning teras. Kalau bim malah lagi mau teras, sawah mau ngambil. Woi, syukur ora iso, ora terima teras, sawah apa? Ora. Tapi kan ono kolam renang paling 50 meter persegi ono jero kidul. Ra iso syukur, blok. Lah itu bisa dilatih. Kalau modal hati kita takwa seneng pangeran, nek kabeh kalah mereka nopo? Wis sampai jadi wong soleh sing kalah kita. Kita wong soleh itu bertata kudu enak. Kulo yakin kebahagiaan saya saat ngajar begini lebih bahagia ketimbang mereka sudah mendapatkan uang banyak. Nah tapi nak aku ngeluh kepengen juga digoblok pisan, paham ya? Lah kulo ora kepengen dadi wong goblok ora kepengen. Mana ngerti parani calo-calo maklar politik mesti tak. Gus boleh dukung nih Gus mungkin pondok itu. Pondok itu raja di orang lo. Tapi nak jadi ulama raja di kebetulan orang lo. Jadi kita ini harus konsisten ya, mendidik umat supaya mudah syukur. Dan itu dimulai dari rasa nyaman dengan Tuhan. Kalau sudah nyaman dengan Tuhan, kita mudah mudah. Dan syukur benar-benar inti takwa. Jadi pengiran apa? Takwa Tuhan apa? Lalu aku bersyukur. Wa